4 dino iya. Iya. Alhamdulillah lahir lanang langsung sunat nih. Lah sendul iki terus ora apa-apa iku kudu ngono ya suarane piantun putri iki nek dingge ngono kuwi kok kaya penak lho terus semu banyolan semu nek ngono kuwi to jajal sing nyuara lanang jajal pamane Pak B neno terus Pak B neno alah ngono yang mulane nek suarane wong wadon iki pancen memusu rasa kaendah tepuk tangan buat saya ya Mbak Sendur toh Pak ya Mbak Sendur terus ke Mbak banget sinupya itu ora ngedeng kok ya kula warga ngabani Mbak Sendur sing kok sing dhuwur medhit kuwi mau ya. Kelingan babaran pas wayahe Idut lahir mbiyen. Ya, Idut ki sapa anakku sing nomor 3 iku. Aku iso dadi kepala bidang dadakan aku mbiyen. Iya. Bidang lanya apa tak ya tak sowen ae. Baru lho ya kudu guyu aku mau nyang opo ya. Terus ke akeh kang padha salaman. Ngomong jenenge Pak. Lucy aja nyaku karo kancane, salaman Mbak Lucy. Aku yo kancamu. Anggo ucap. Nah, ngoten. Ngucap selamat Paseman, senes nggih. Kasuki. Terima kasih tepuk tangan buat Mbak Sendur luar biasa. Ini Mbak Lucy nek ngarani bawa angel bener pangkur ngono kok apa enek bawa gandang gula. Pangkur, terus mijil, terus angel apa masuk. Iki jenenge pangkur. Ya, cengkok ngendi? Cengkok Semar, ngono. Semarangan. Urung tutuk kok ya nek ngomong ki urung tutuk lah kowe iki ngawur. Nggih, matur nuwun Mbak Sendur ki dadi wujuding ketembangan ning ya kanggo apa ya? Tekudangan ndedonga marang panguwasaning Gusti muga-muga lebeng karya apa sing dadi kasih Mbak Winarsih sak keluarga utawa pinangan peng kekalih. Salam hangat mringet mantenan nyang muga-muga sekali lagi salam hangat hei teman-temannya lalu masuk kita halang
Matur sembah nuwun kembang nika kulaturaken dhateng keluarga besar Mbak Wiwin utawa Mbak Winarsih juga sing lagi berbahagia nggih menika Mas Dolan kalian Mbak Luki. Juga taturi para kanca-kanca dulur pecinta budaya dimanapun berada, Nduk. Sing padha pantau mapan ning streaming YouTube channel Dalang Rudi Gareng karo TikTok aja lali follow. Iki tawa. Ayo men padha wong sing nonton ki saka luar negeri ana. Saka luar kota ana, saka luar Jawa akeh. Ngono. Mergo nut jaman kelakone lho. Juga tidak lupa kulaturaken dateng bapak-bapak saking Polsek Kuramil, juga saking pemerintah desa lah. Intinya malam hari ini najan to kaponyoto ambarni umat muslim kabeh padha tirakatan sesuk dienekke ya kuwi hari raya kurban. Ngono. Bodo besar. Mula dene iki ya loro-loro gawe karo ndedonga marang panguwasane Gusti Allah. Ngono. Matur sembah nuwun. Juga terima kasih buat teman-teman saya Cakra Budaya nyatane tak jalur budaya ya budal. Sinden-sinden yang alhamdulillah kudune bengi iki sibuk ngiruti brambang bawang dingin nggoni besok korban. Ya alhamdulillah nyatane bengi iki ya budal. Brambange karo resmi langsung diguak. Kendul iki bawange gua. Ika tuku jumlahe apa miri jahe yang gawe rawon diguak sik sementara sesuk jimukne kuwasaku nggih yen ning tawan ana lintang wong ayu aku nenteni tekamu presnya karo jeneng alon-alon ya Cahayu. Ya iyo. Jangan ngejak kancane. Ini semono lho Kris janjimu diaturnya dulur-dulur ingkang mapan wonten ing wewengkon ngendi nduk kene iki? Krebet utawa Pulirejo napa krebet mriki? Krebet. Oh krebet. Ponggok Blitar wis. Juga kula semono Mbak Wiwin ki rawuh ana gubuke awake dhewe ning anu ana ngendi? Ning markas kono ki diderekke dulurku tuwa. Nggih menika Pak Samsun. Oh ngono. Menika sahabat lama dangu mboten pinanggih. Oh ngono. Dadi sarana tamba kangen bengi iki awake iso sowan kanthi seger waras. Dongake mantene Cahayu. Mugi-mugi atut-atut. Atut ki napa to atut iki? Atut niku. Lho. Ayo atut ki apa? Ayo. Dukun. Lah, heeh no, bener no. Lho malah glegeken lho. Terus ingkang gadah momongan. Gadah momongan. Terus mengke lek bayen nanggap malih. Heeh. Nanggap ayang. Bayen nang dukun apa bayi utawa ning bidang? Ning bidang layangan. Nggih mboten napa-napa. Lah terus kok MC ini sapa kaya? Bapak ibu apa ibu-ibu kepareng mriku bayi sampun lahir.
Engko kapan-kapan lawa tak larani. Syaratnya kudu kulino nginceng wong bayi. Biasane ngono kuwi. Kapan-kapan ning latihan kudu nginceng bayine wedhus, bayine sapi ngono sih. Dadi ben pengalaman. Ah, ngomongi. Ditungake Mbak Luki kalian Mas Zolan nika ngirim bebrayan tansah linandesan rasa tresna. Suci lahir terus sing batin. Nah, ya. Berangsang no Mas. Jadi ending ini sih bener ya kayak Mbak Kris iki dintekke sik noni megal sak temune. Ya. Jadi gemi karo tabuhan. Oh pancen yo jiwa seni kok. Heeh wong Kris nyanyi sak keluarga seniman kabeh. Teng Rama Mara Sepuh nika nggih dalang, teng garwa ya pengrawit ya dalang. Oh ngono. Ibu sing asli menika sinten nggih? Rumiyin. Wanu apa jenenge? Ketua Ludruk. Nah, kuwi masaku. Kaya padha karo makku dhewe kok. Oh ngono. Pinarak kepiye, Nduk? Tetembangan diaturke, terus iki mengko uga ana kundutan mriki sing kanggo andalem wanti-wanti mawantu-wantu leh pesen karo aku wis suwe banget rikala udakara setahun kepungkur nggone rawuh ana gubuke awake dhewe bebarengan karo sedulurku tuwa Pak Samsun. Oh ngono. Ya kuwi ngersake engko nyuwun lagu
Dewa Tresna karo titip kangen. Oh ngono. Titip kangen iku wis tak pasrahke karo Mbak Lucy engko ben dionekke dititipne sapa-sapa kenek wis pokoke tembange dionekke. Oh ngono. Aku mau wis ngomong. Lah iya Mbak wis titip kangen kene kan. Lah di luar kepala. Ngono wis langsung ngono. Maksudnya di luar kepala gitu terus ngelontok ilang kabeh. Tapi alhamdulillah wis disinau ora ketang 3 dina iki mau temu. Tapi menika wonten tembangan pundutanipun nggih menika sumanding. Sumanding ngono iki. Sumanding layang kangen kalian kesayangan kalian negara angin. Nggih. Kalian boten supen bajing loncat. Oh ngaten. Wis pokok biak watone kecandak. Iya no diaturke. Coba jajal kaya ngapa iki genti genduk. Silva Nur Maulita. None au. Lampu sing dolanan lampu demen ngene. Apik to apik. Tak tukok nih, ngene iki yo tak tukok ning kaya. Anu kok, kuwi lampumu nganggur kok. Nganggur nah, wis gawane. Lah jaremu tuku, ayo nyilih kancane to kaya aku iki entang ge tuku wong ya apa lu wong lampu iki wong boyo nyilih. Wo. Boten nyolong. Dalem? Boten nyolong. Ayo nyolong lek jiwa malih. Kan jiwane Om iki termasuk jiwa Satrio Wibowo. Oh nggih. Satrio Sonya Wibowo. Jadi artine ora Sonya Wibowo. Mboten. Sok bar sura tak bidori. Soale iki wejangan Jawa iki sulit lho. Nggih. Agus sing ngipet tak wejang Jawa ra mudeng-mudeng kayane antek peren lho. Agus iki rumah aku lek mecang ke tahun 99 ya, Gus. Nandek saya ini karo Hono Coroko ki nek apal tok nulis ki ora iso. Rumah aku. Lah, domon kok iso Hono Coroko ni nulis bener tapi nurun. Lah kuwi lho. Kowe jan diapal nih Gus kuwi budayane dhewe. Kowe budayane dhewe, kowe kudu ro. Ngono lho. Jane wong ngendi to Mak, Pak? Tak takoni Hono Coroko ki nek pira ngono iki dheke. Lah ndak 20. Lah pasangane ra kok itu. Wah, akhire dheke golek pasangan. Ya tak golek pasangan sapi digawa tutuk. Buruk Jawa ki nek pasangane dhewe. Enek taling tarunge barang lho. Sing tarung sapa, Bos? Lah kok ngono lah. Agus gak omong-omongan angel sing ndi sing ibat kuwi lah. Lan aja omong karo kuwi basa Jawa. Lu wong bahasa Inggris dhek mudeng. Oh malah mudeng niku. Alah dek kapane omongan karo tulis ning makam Bung Karno dhek malah kaya wong pinter ngewes jane omongane. And toilet and welcome and no smoking ngono kuwi diapale nek kon ngapal-ngapale Polytron and Siemens merek-merek apa kuwi sing diomongke. Tak kira bahasa Inggris bae ngomongin merek-merek apalane dheke. Nah, diaturke mriko pundutanipun saka sing kanggo dalem. Nggih. Ngersake upama iki ana bajing loncat. Kemutan nggih tembang nika. Nggih. Bajing loncat karo lek negara angin rada engko iki semi musik nggih. Nggih. Ana lek Sumanding sing pundi? Sumanding. Niku gadane Mas Wahyu Giri. Oh, Wahyu Gunung. Wahyu Giri ya. Ya Giri ada gunung ta kok ya. Ya Wahyu Pajar Giri kuwi ta. Ya wis kancane wira-wiri jandu kok ya. Nggih. Maksudnya jandu iki ora jandu sitoke kaya ya Patrick ya termasuk anu. Girine wonten Tepang lare Tulungagung lho niku. Nggih. Ngarang lagu ora enek sing elek kabeh apik. Coba bajing loncat kene napa manut panjenengan?
Bajing loncat? Bajing loncat oke. Mawi bawa? Mboten. Oh mboten. Nek ngono digawene intro Trik. canggih. Intro canggih. Juga ini info aku mau maca nawala ki terus kelingan anu aku. Wayang kulit hiburan malam hari ini bersama keluarga besar Mbak Winen Narsi atau Mbak Wiwin iki dalam rangka doping pinanganten kuwi ora ono liya wayang kulit. Mengke bintang tamune Mbak Bercil kalian Mas Lucy. Wale. Mas Bercil kalian Mbak Lucy Brahman. Terus Elektron 2 hari 2 malam wis kelakon mesine bersama MC Glowo. Oh ngono. Berarti Glowo rong dino ning kene mbruwah lho nek kurang ajar. Kok yo ora setor lho Glowo iki sampeyan aku. Ya Allah. Ngono kuwi ngerti aku sing mayan ning kene kudune sore mau golek aku setor. Lan jenengan niku lho napa? Napa? Lan jenengan napa nih? Kok setor? Lah aku IO lho. Oh, CEO. Iya CEO yang Oh, menyamar. yang menyamar menjadi dalang. CEO yang menyamar. Beda Agus Iqbal ya CEO. Jenengan CEO napa Pak Gus? Ora ada CEO yang menyemir, penawet nom. CEO yang menyemir. Amen nyemir bos aku boy. Wis CEO nyemir terus. Penawet nom golek video call teko kono iki. Tak tarik kecak iki petok ngono. Nah, intro. Santri. Toko sendal pancene ya wong ayu. Pancene tak astana ati. Abil pak. Oh. Aku.
Tapi ngocak mati ya sudah buat pasang-pasang apa nih kok. Aku batin berita kalau tak ini. Oh